gunange anu lek iki lek. Tekas teko kumpul iki wayahe anu diater-aterne ngitung, ngitung apa. Wayahe mundreng nang kumpul iki. Di limo iki gak atas. Iki lho. Iki kan yang gendange di mundreng niki. Atas ora to. Iya, serak to iki. Ditolak. Arep meneng ya, tondar meneng. Cara gendake ning pas kumpul.